si kae cara dorodo apa nanti kae kae durung si kae sekampun piye kuwi ayo kae durung si cara dorodo atraksi tambah keluarga saking Jawi nderek ngregengaken matur suwun sangat ah ya elok-elok pokoke eh kandhani kok nggih
lembar godhong koro sabar sauntara. Lah dadi jaran dor nyuwuni gending wau janipun. Gendengipun ingkang dipun wiji jambu alas lali janjine. Ning yo nglampahi jaran dor eh. Nah yo ben mari sik. Ben mari sik, engko nek wis mari pundutanipun mangke dipun aturi. Nggih, padosi Mas, padosi. Mau dolanan HP, padosi. Ah, ya alhamdulillah bot-bote nderek kregengaken swasana. Ing kalenggang dalu menika nderek ngregengaken sida dadi irama. Danipun munduti lagu utawi gending jambu alas lali janjine. Ning semune sautawis kersane sadar yen. Nah iya, munduti kok ya dadi jaran dor. HP-ne dipun padosi Mas, mencelat wau kare. Nah nika dipun padosi sakke lah. Ya Allah. Ibu, niki cepet Bu. Nah, niki ngerantos semase wau munduti nembe kados ngoten kula aturi sadar satawis. Niki ngereracik utawi ndamel rerepan sautawis. Uler-uler kambang nggih saged monggo. Mboten lepanginan kula aturaken dumateng panjenengan Bu. Monggo. Sabar. Sapa wangi ora ayo nara kembang wong krepne Oh,
saya peni. Sak utawis ora kadang-kadang pengrawit sida dadi irama naracik ular kambang kangge tombo jampi saya keparengipun kadang kawula CS ingkang maragani dados jaran dor waus kedap munduti gending jambu alas lali janjine. Monggo dipun lanjut jambu alas lali janjine. Mes mi ta
lanjut lali janjine. Apa-apa? Pundutane napa? Oh, gubuk asmara. Ah.
Matur nuwun nggih. Nggih, niki nun sewu pangapuntenipun niki pendaratanipun, pendaratipun utawi peladen nak Mas Bagus titik-titik raros jenenge. Nyuwun gending perahu layar. Dan pesisir Bayu Banjuwono. Pesisir Bayu. Oh, pesisir Juwono. Kemarin perahu layar. Gitu. Oh, pesisir Juwono kalau jengakan perahu layar. Eh, tiga idar ya. Jalui pesisir Juwono kalau jengakan. Okay. Lah yo mamsik to. Nggih, monggo perkadang madang rumiyin. Nggih, mangke purnanipun madang kalajengaken pesisir Juwono kalajengaken prau layar. Monggo madariyin. Jugetan video ini tidak pura yo pisan kas terus naik kok. Thank you.
Pripon pisang kas yes. Bon kalau paringi bonus ya moga bon pisang kas ae No.
pripun Mas? Pripun? Meleh napa badan? Sing gembang-gembang ae, Mas. Arya kana ya. Nggih. Monggo, Mas. Dipun ladosi. Monggo, Mas, niki reyokan saderengipun pamuten para kadang pengrawit. Tidak dadi rama purnanipun reyokan badhe lengser. Saderengipun nyuwun pamuten kalih para pepundhen kawula, Bapak Mangugati, Bapak Sarutomo, Bapak Bilanggen Kalomakaryo, wonten kelepatanipun nyuwun pangapunten. Mengkamukaten badhe lengser wonten papan panggenan kang sediaken. Mugi-mugi paregunipun Bapak Saru Wulujeng selamat. Tidak dadi irama nggih selamat Wulujeng. Wekdal panggenan ngaturaken monggo jaranan.
nyuwun kabuh kawelas ya nyuwun pamit sampeyan. Mugi-mugi anggen mumpuni selamat sampun nuwun.